Gunung Kidul Handayani. Iya. Engko sing terakhir Mbok Diberuk mungsuh Lek Marwata. Nyanyi apa? Ora nyanyi. Bambangan Cakil. Wah. Cakile Lek Marwata rasah masangi untu no. Wah iya. Wis beres pisan. Iya. Kiai paling ampuh dhewe sak dunia. Sapa? Lek Marwata. Sebabe Tau ngejak lunga karo aku ngampiri nganggo mobil. iya. Bareng aku mlebu mobil ki elok to piye? Gigi irung dileboki iki wis mlaku dhewe. Boyong. Piye Nek? Kowe sing gaptek, Gaptek piye? gagap teknologi. Sebabe Ora ngerti kemajuan rumangsamu aku ora iso ngleboki gigi ngono to. Rumangsamu. ora kok mobile kok gigi irung dilebokke kok wis mlaku. Ah mobilku iki saiki metik kok. Ora usah mlebu ngerti penyak gase bablas. Dadi rasa Ora ngerti kowe metik mesti. metik sing ora nganggo gigi kuwi metik. Ah, Nek kari ngerti to. ngegas kuwi metik. Dadi rasa dilebokke mlaku dhewe to. Ya nek mempere rak dilebokke sithik. Emah wis sak karepmu mlebokke apa ora iki ora urusanku. Ngapa to kok iyik? Lah aku mung genahke peraturane. Aku wis genah. Peraturane wong numpak mobil ki gigike dilebokke. Wong bapakku ora tak gugu apa meneh kowe. Wah ya wis. Adu karo Lek Marwata wis ora eneng enteke. Lah iya. Apa kowe arep adu karo Pak Idi? Ora ono kuwi lho, ora. Pas arep ora ono kae Lek Waidi len duagel lucu tenan. Aku nganti limbukani amit sewu nganti kepoyo-poyo Lek. Nganti taklokke Lek kok lucu banget iki gek arep ora suwe meneh. Kok iya? Mula bengi iki kowe aja gayeng-gayeng lho kowe. Kowe malah kualik kowe. Kok kuwalik? Sing kleru kuwi kowe wong sing jenenge mati. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, lima bondo. Menungso iku mung iso mbudidaya. Ning kabeh sumarah ana ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wedan. Digedhongono, dikuncenono yen tekan titi wancine ora iso semoyo. Ngono. Dadi nek kowe ngandhake engko gek nek lucu banget arep mati. Aku ki senajan tuwa. Aku santai kok. Aku iki nom nek arep ndhisiki ya silahkan aku ya kelawan. Lah rak malah kowe digege mangsa to. Aja ngrembug perkara pati. Kuwi iya, kekeraning jagat. Waduh, tuwa iki Le. Tuwa karang wis 50 kliwat ya kowe iki piye. Mulane wong jeneng hiburan bengi iki mergo saka pacek tertib. Iya. Iki piye supaya sesuk iso meningkat jerawake dhewe ditangkap meneh. Nah iya. Ngono Nek lho. tahun sesuk wayangan iki 5 tahun upama Pak Jangkung ki 5 tahun terus-terusan wayangan. Nek dilalah sing didhawuhi aku ki ketoke umurku isih nyandak lagi 39. Nek kowe terus dijaluki bintang tamu mongko wis ora nyandak iki piye? Kowe tak omongi ya, sing jenenge kambil iki ana sing dipangan bajing. Heeh. Ning ya ana bluluk gogrok karepe dhewe iki ya. Kuwi hukum malam. Hukum malam. Aku mendolan. Mula ngene, dadi wong urip mumpung isih urip dana driya sing becik, sing akeh. Ngrasakno kaya nek wis arep tinimbalan sesuk. Nek nyambut gawe rasakno kaya yen arep nyambut gawe selawase. Arep Mula urip wong urip selawase. kudu ngerti jatining urip lan jatining pati. Modar. Jatining semi, jatining pati. Kuwi kudu ngerti. Kowe tuwa tenan iki. Nek arep ngerti kowe nek pon ngomong jatining urip, jatining pati. Dalaning mati ki wong kudu piye? Dalaning pati kuwi nek nyawane wis ora ana lha kuwi wis mati. Dalane mati wong kudu piye? Kudu menggok bali. Kok Dalane mati wong kudu piye? Kudu menggok dalane mati iki buntu. Wah, ya wong tuwa angel sak rembukan. Ah, sulit kuwi dipahami. dalane mati. Nek dalane wong mati, tujuane wong mati. Nek wong mati ki ora ndek tujuan to ya. Lah ya ning endi? Kanggo nyiapke esuk nek mati wong ki kudu akeh ngamale. Lah iya wong mati ki ning endi parane? Ya manut sing mikul. Lho,
Kaya arep tok bacem. Jare dipepes raja. Mbok Deki ngendika apik-apik kok njur nesu kaya tok arep tok bacem. Mula wong urip tak aturke ning ngarep. Nggih. Jati ning urip karo jati ning pati iki kudu ngerti. Tegese apa? Kowe kudu ngerti Mar, kowe wis tuwa kok. Sapa sing ngomong? Marwata jelas tuwa, untune dawa. Sesuk nek banget ora tuwa. Tupong. Apa? Untune ompong. Malah kena tumor barang. Apa? Untune morngos. Tumor ku untune amor. Nek tuwa ki apa? Untune dawa. Nek pikun. Nah, pikun ki pipine wis ngejak rukun. Nah, iki ting klinting ngene iki. Nah, iki. Adis teliko. Terus Mbah Buyut wis kepengin mlebu barang sing ciut. Aku tulung nggih apik kuwi nggon sing ciut. Jarwo dosa iki sale. Ah tenan to. Angger muni nggon ciut-ciut ngono ki lek Maroten terus langsung nyaut. Lah kuwi apik. Maksudku ki kae lho 2 meter sak meter kae. Ngono. Apa kae semono 2 meter sak meter kok ciut ki kepiye? Semono mbane kok ciut ki. Ciut ki ya Bing selamat. Kae iyut. Alat kabeh. Ayudi. Iyut. Ayat kabeh kok. Oh, tulisane apa? Iyut. Iki ucul dadi. Karo siji meneh. Apa? Kuwi nek lahir iki ucul dadi. Heeh. Nek sijine iyut yang beda. Apa? Iyut berduka cita. Turut. Oh, ikut. Oh, ngawur wae. Ya. Iyut berduka. Mbak Iromi, monggo Mbak Iromi. Wah, menika saking Iya, Jepang menika. Iya. Saking kota Chiba. Iya. Mbak Iromi, basa Jepange gigi itu apa, Mbak? Gigi? Iya. Iya. Hak. Hak. Kalau panjang? Giginya panjang gitu? Iya. Kok aneh ya? Ya, saya tanya kok jawab aja. Kalau memang Ora sulit usah memahami ngarang-ngarang leong menjawab. iwo nek ngerti kowe. Giginya panjang ki nopo Gigi to? panjang. Gine panjang ki merongos. Gigi, hak. Terus panjang itu apa, Mbak? Nagai. Napa? Nagai. Nagai. Nagai ngayu Jakarta ati ning rata. Oh, ngawur ae. Hak ki gigi ki hak. Oh, ya berarti Hak po ha. Ha. Pokoknya ha. Ora nganggo ka, ha. Mboten nganggo Nah, dadi ha. nek mangan muni ha, ngono kae untune urung ngono. Ha. kowe ngerti Angapno hamu. ha ngono. Hae Ula banyu. ulo banyu. Nek panjang nagai. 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 Ha nagai. Ha, Besok nagai. ngarepan Kuali. omah kae ditambahi tulisan Marwoto Ha ha nagai. nagai. Nggo namu mau apa? Apa Dalang ya, mau? Mbah mau jenenge. Apa Mbak dalang itu apa? Nah, pikiramu mek telek tok isine. Kayak jeneng gelar ya. Marwoto Ha Nagai. Titele ya dikei. Apa? Lho ketoke ngene Mas Marwoto bar rampung lho. Rampung sekolah. Lho sekolah Saking pundi, Mas? Oh, UGM. Oh gitu. Titele MSc. Ojo aku iso. Ora disampaikan ben ngerti nih. Aku ki low profile. Lah ya ora. Apa titele, Mas? MSc. MSc napa niku? Merongos sak cangkeme. Udu MSc. Apa? BSc. Apa? Bosot sak cangkeme. Loro-loro lah. Ani nek nang omah ya tenan kok, Mas. Aku tau mara ki guyu kepingkel-pingkel mergane arep ngejaki ora wani turu nang arep omah nang lekar nang lincak kursi risban kae. Merganipun. Ngorok. Dunggahi pitik, untune ditotol darani jagung. Terus muring-muring pitik ratatanan ngono ya. Sing nang lincak. Aku rondo nang cakur ora pitik. Piye? Kerah ngasu. Darani balungan kecer. Ah niku mesti tese mending Pak Seno. Ribon. Ah pas 17 Agustusan bar lomba badminton. Nggih. Dae do rame-rame niki turu darani sing menang dheke kok. Sebabe? Antarane turu kok nyokot kok. Ang turu kok ngemot kok. Wah iki untu ya ngono. Masa untu nggo kok aku. Kuwi kok ngono to, Li? Hari Raya Idul Fitri ki lho.
Pripun? Salat Id ning alun-alun dioyak wong akeh banget tok piye. Nah, Mergane Mbak Dik. Apa sujud ki sajadahe katut e. Ora. Ngapa kok mudah? Wong kecelakaan kok. Aku nek urung do ngerti nek piye iki. Mulane nek pas sujud ki mingkem. nah. Ambine kok malah lambeku tatu e. Beng sesuk nek tuwa, Mas. Urung do ngerti, nek pakan aku ku karpet urung do ngerti. Mulane nek bar wayangan ki karpete tak pangan kabeh ki. Ya ora nesu. Sacengke mbobro tak pangan sisan. Ora ming tak elingke Pak Dimarwoto. Aku semaput kok delengke iki. Ora, maksude iki sing sabar. Sesuk kuwi nek misale lho iki, untune mrongos, yo modele ompong mbokok siji, kowe krepo ning omah. Masalahe. Ha nek untune siji nyerongkot malah dikeki dimik karo wong darani wong udut. Ses Mas, ngono ki malah. Ora sah ngono. Wong aku isih Joko kinyis-kinyis wae dundang Mbah. Lho kok Peteng to? Heeh. Untune darane brengos putih. Ning jane mbiyen jarene Simbah lah. Ayo sampai sing melu garap, ayo. Ora iki serius. Halekku kan aku ngerti Simbah ki tunggal mbah karo aku. Biyen ki Marwoto ki laire bagus. Lahir ceprot ki bagus. Terus? Ming ilate dawa. Oh. Bangane ngetok ilat le operasi kesuwen, untune didedek dijokke. Malah kuwi jane ora iso maju-maju. Ha piye? Ana loding tampar gede banget kae dibundeli to. Takmut disendal. Dadaku dipantel anjur cepat sprene kuwi. Kowe kepengin kecepatan untu piye rene? Nyedhak kene legane atiku. Wis gek bubuk. Mbok saiki ora usah ngololo sing wingi. Wong karepe wong tuwa mono ya supaya anak kuwi sehat. Wong tuane Marwoto ki maune ya prihatin supaya pertumbuhan si anak ki sehat, lahir lan batine. Disusu terus. Ah susu ki pertumbuhan tulang. Kok sing mundhak menggo nuntu tok. Tulang liyane blas. Ame urung ngerti tulang liyane kowe. Tak duduhe kaya emoh. Gelem mbok Dik, duduhi gelem mbok Dik. Aku? Heeh. Ah, gila. Lagake nek sing muni gila ki Mbak Endah ki pas. Ah nek sing muni gila sing muntah-muntah ana nang kono. Iya. Ayo Mbak Iromi, nyekar menapa Mbak Iromi? Nyanyino. Nggih. Nggih. Ya ini kutut manggung. Ya ora apa-apa. Yai Jepang iso kutut manggung kek wong Jawa rung karuan do iso kabeh. Pangkur kowe wulon sukane teng Jlempah kene iki. Heeh. Lah iki Yai Jepang kutut manggung lho, Lek. Aneh meneh iki malah wong Jakarta kuwi. Piye? Aku dadak studi banding neng Yunani, sing Jepang malah studi banding neng kene kok malah do cenanangan rono ya ngopo. Ha iya. Elok tenan. Sudah enggak pernah pulang di Jepang ya, Mbak? Barusan. Oh, barusan pulang. Januari ya. Oh, di sana sok tompo uyon-uyon enggak? Napa? Di sana sok peye uyon-uyon enggak? Wonten wonten. Mboten wonten ya. Ora ana kono wis dilodeh. Wis di apa? Lodeh. Uyon-uyon kok ora lodeh ki piye? Lodeh Jepang kuwi. Neng blang.
Ahang. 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 Kalau pelawak bahasanya Jepang apa, Mbak? Napa? Pelawak. Manzaishi. Titele tambahne, Lek. Apa? Manzaishi. Pelawak kuwi. Manzaishi. Manchester. Manchester United. Oh, Manchester. Pelawak Manchester. Nembengi Mancali. Keringan anggung Hati. Sithikno. Iki uga disiarake langsung Radio Handayani, Wonosari, Radio RB lan Radio KR. Iya. Lan siaran tunda Jogja TV. Oh iya ya, Mak. Ya, esuk iso dibaleni nonton neh. Nonton HE Marwata. HE Marwata, gigine Marwata. Ha. Ya. Waduh, kutut Jepang kok kaya ngene lho. Wani pira, Lek? Kutut Jepang kaya ngene iki wani pira? Nek upama ana manuke tenan wani pira? Manuke lanang apa wedok? Ah nek muni iki genah lanang. Oh, wedok ya iso muni kok ya kowe iki. Ya lanang wedok upama wedok wis wedok. Pokoke nek ana sik wedok ah. Ya wedok, wedok. Endi? Pira? Ya Endi? kuwi. Iki Heeh. pira to? Kutute kok ora. Wis pokoke iki tanggapan petanggon biyuk Wah. petutuk. Tak storke kabeh. Ha iki Bu Candra Lukita almarhumah. Ah iya. Cengkoke iki sing larang iki cengkoke kuwi. Ora saben wong iso iki termasuk lasing jalma ututaning manungsa. Unusaning titah. Wah, wis kuwi cetha. Pira to? Kok lho pira-pira. Monggo. Monggo. Kleru meneh. Lah, kene Terus Mbak, aku sing kleru Mbak. mboten napa-napa niku anu variasi nggih. Nggih. Oh iya nek ora nganggo parisasi ya wis rasib. Kleru iki bahasa Jepangnya apa, Mbak? Nah. Machigaeru. Wah, macinya tenan kowe. Macinya. Cetha kowe. Ngaku ati kaya ya macinya. Wah kok saya cetha. Ah, aku ya memang karo Mbak Iromi kok. Mancingnya ya Mendes. Kene iki nek ngelokke ndes ngono kuwi. Ndas ki apa? Mbuh. Anek jong anu kuwi wis ngidul wae ndes ngono. Ndas kon. Ngidul ki nang ndi? Mbuh. Saka ngendi ngono lho. Iya. Monggo, monggo. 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 Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo. Elok tenan. Iki lho, Nok. Apa sesuk nek nom-nomane awake dhewe iki ora gelem sinau Jawa ngene iki terus
awak dhewe anak putune awake dhewe do marani Mbak Hiromi ning Jepang ngono do njaluk sinau apa ora kewirangan ing atase budayane awake dhewe kok awake dhewe sinau karo wong manca mongko wong manca wae gelem sinau budayane awake dhewe kuntut manggung apike kaya ngono sindenku semene iki ra eneng sing iso Oh iya. Ora usah kuwatir. Piye? Jenenge generasi muda saiki mligine Gunung Kidul utawa Wonosari. Akeh banget sinden sing tunas-tunas sing calone uga iso kaya Mbak Hiromi. Percaya pokoke Gunung Kidul iki bisa dibanggakan. Aku yakin. Ah iya. Aku ning gudang sinden kok Wonosari, Wonogiri iki dapuran pring diokrok-okroke metu sindene kok. Tenan wong bakat kene iki ora umum. Mulane maestro Campusari iki tiba ning ngersane Mas Mantos. Sing iso mencetuskan. Ah, ra kleru to apa? Nek kleru ya panjingah. Wah, anakku Dayak seneng kae. Ayo, Mbak. Kutut tenan nek iki kutut tenan iki. Iya. Lah nek Mbak Agnes kuwi deruk no. Ah iya. Gedhi kok. Ah iya. Sugeng rawuh ipun Mas Marwata. Waduh, wah gleleng kuwi dunekke Mas Marwata. Hai. Ngapa kuwi hai? Jepang ki nek yo hai ya, Mbak. Hai. Hai. Oh, tenan. Aku niki ketularan Jepang kae banget kok. Sapa? Oh, wingi lek Marto kuwi dikeroki yo. Hai. Ah kuwi glegeken kuwi. Nek hai iki ya Pak Sugeng rawuhipun Mas Marwata. Kono nganggo Jawa, aku nganggo Jepang. Hai. Wah, iki menghormati. Basa Jepange sandal apa? Ora ngerti aku. Ah, kowe goblok ora. Wis suwe. Anek pinter nek aku bupati. Apa? Dai matu. Heeh. Sandal iki apa? Dai matu. Oh ya. Sandal ki dai matu. Tak tapuk dai matu kowe. Tenan lah kowe iki tra urung weruh sandal kae nek tulisane dai matu ngono kae. Ki tawa entuk sponsor apa kowe ya? Ya ora, wong nyatane kok ya. Nek ora kurang dong takono Mbak Hiromi kuwi. Apa Mbak? Sandal iki apa, Mbak? Sanggar. Heeh. Sanggar. Heeh. Sanggar. Dantai. Hah? Dantai. Dantai? Ya. Oh. Dan Meh padha kok. kok padha Kene sandal kono ndandai. Sandal toh? Sandal. Sandal. Sandaru. Oh, sandalu tambahi lu. sandalu. Oh, Marwata lu. Ora. Nek kono ora iso ere tambahi Mboten saged niku. Marwata ya Maruwata. Nggih bener Ora. bener bener. Mbok diberuk angel kuwi. Mbok diberuk apa? Marwata ora iso. R itu belakangannya harus ada huruf hidup jadi Marwata ya Maruwata. Marwata. Nggih. Nek Sena ya Senuwa ngono. Ora. Ora ya Sena ya Sena. Seno seno. Oh iya. Standar Tambahi kuwi. standar. Standar dai matu kuwi mau. Ayo, Mbak. Wengi wangi yola bapak putut manggung manas manas
Dai matu do muni. Omben hatta omben Iso pas le muni omben iki ora pengaruh basa Jawane ora ana. Omben minum itu apa, Mbak? nomu Monggo. nomu Monggo. N Oh. N O M U M O N U. Nomu. Mong. Mong. Ngombe. Ayo. hatta omben nono emanu ekumi Dua bola bali nganggo mandek Madeh neno mangga Wah, enak tenan kok. Kutut saka Jepang nyamleng tenan.